Dal dhisik soalnya. Oh no. Ayo coba. Nah, oke. sip. Bokong sema, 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 bokong sema. Beti sanggul, sanggul, sanggul yo nganggo cucu. Bokong sema, Ala sema, sema, bokong sema. Oke, aku penonton yang kono trimo, penonton kono trimo. Oke. Sing ra trimo karo kene aku. Ngapa? Nggak kono apa? Kita kowe nginang ngene, Pak Dene sini dhuwur iki lho di zoom. Kene nyekel HP rokoki banter. Masa. Ya bene dhek membayangkan. Oh, wong. Lah kok pakai